Ngono lho. Ala kowe gur arep muni titit ngono ta wae. Ora ora ngalani nek aku. Iki ning wilayahku e. Terus ngapa? Lah aku sing duwe wis ora tak omongke, Dik. Jenengan duwe titit. Waduh, alah malah parah. Wah, sing ngendang ya dikempit nang. Aduh, ya ora apa-apa. Masa aku dianani wis gampang mengong. Nek kowe tok kempit aku lilo, legawa lar batin. Ah, kowe kepengen tak kempit ta? Pak, sapa ta? Masda ya nih, Masda. Pak ora. Masda. Kowe sampean kelas pira ta, Mas? Kelas di kelas 3 SMP kula. SMA. SMP. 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 Ya kelas banget ro aku. Lho lah ta. Mula ngebis. Orang maksudnya ada banget jarak ini. Terkena sindian ubek ya iki. Rapopo ada ya pas ya engko ya. Ayo. Biasanya sing wedok luwih tua ya rapopo kok. Ora masalah. Malah ngajari kok. Hehehe, cah cilik-cilik mah rebukane. Ya kan kita mempersiapkan masa depan yang lebih baik. Nah, aku ya masa depan. Lah aku piye tak bukake apa piye? Tak bukake. Tak bukake dhewe. Tak buka. Iki tak bukake ben iki. Tunggu ceng. Mangga dipun bika. Wah. Ije, sing dalu Mas Yusuf. Ge wilu sing dalu Mbak Tatin ditot Lestari Andayani. Hei, lek mrene ditot kok ditot. Lah kudu mantep ngono kuwi kok ya. Ditot. Ngono kan penak ta. Oh nggih, balane nggih wilu sing. Ditot semene kok bekicot ya. Hei. Kok gak dene yo. Ngece Pak Siono kuwi. Ora ora ngece, Ting. Kuwi titot mergo gedhe. Nek cilik ora titot to ya. Apa? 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 Titot. Nek gedhe titot. Ini nek cilik isih dimong mbokne. Heeh. Ngono lho. Ala kowe gur arep muni titit ngono ta wae. Ora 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 ngalani nek aku. Iki ning wilayahku e. Terus ngapa? Lah aku sing duwe wis ora tak omongke, Dik. Jenengan duwe titit. Waduh, alah malah parah. Aja ngono e. Wis wis wis. Piye to? Wong tuwa mah diajari. Nggih. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu dhumateng Dedek Ucu. Nggih, welujeng dalu, Mbak. Ya kan isa Dedek to. Lah nek jenengan mesuk Dedek ana ya ora wangi. Ora. Ngono kok dedek mangkelke kuwi. Uyut kuwi uyut ana, uyut kuwi uyut sehat. Dodok. Hah? Dodok rasa dedek. Heeh. Ha iya, iso. Wah, ora wong budhek iki ndelok. Berarti nek dodok niku kan nek titot wae sing gedhe. Heeh. Terus sing titit mang sing cilik. Heeh. Nah nek kan dedek ucup, kan dodok ana. Ayo kene, ya ya kene. Lah iya. Iya ta? Bocah oh yo rasane syukur bocah cilik ra ngerti apa. Bocah cilik kok do omongane saru. Lah iya apa meneh sing tuwa kok. Apa pabrik kok. Ha iya. Lah nggih. Nggih menika kula nuwun nderek sowan wonten nawungan menika wis ping pira ya mrene, Mbah? Wis bola-bali nek kowe. Wis kepethuk karo Pak Lurah ya tekan seprene ya urung dibojo. Hah? Eh napa dereng, Bu? Bu, napa dereng? Ya engko nek Pak Lurah katuran minggah teko nono dhewe. Oh, dereng gadah garwa. Mongko mau cedhak aku, Tin. Piye? Mengko to, Tin, aja entuk garap aku. Lah ngapa? Aku ora ngono le tak garap kok. Lah kayak garap Mbak Tatin wae. Garap napa to? Garap apa? Ora tegese gojekan panggung ngono lho kaya. Aja salah. Are garap aku wani ragate apa piye? Ora wani nek kowe. Kok tak goleke utangan wis gak. Tekate gawake brambang. Lah. Brui ngono. Nggih menika nderek ndedonga kagem masyarakat wonten mriki, mugi tansah sehat selalu. Amin. Lancar rezeki. Berkah barokah. Amin. Sing dereng gadah putra nggedang diparingi putra. Lho, ora bisik lho. Langgeh. Langgeh to. Sing dereng napa jenenge? Aku ya ora ngerti kok. Sing dereng gadah garwa nggih mugi-mugi angsal garwa. Kaya sapa? Kaya Mbah Ono. Mbah Ono. Mbah Ono. Pak Lurah, tau kita terus dereng gadah garwa. Kowe ya urung ta? Dereng. Wow.
Ha iki diantara wiyoga. Pak. Ha iki diantara wiyoga iki milih sampean. Apa kuat ragate? Weh. Kulae mbok dijak. Kulae mbok dijak piye-piye iki tetep nrimo kok dadi wong wedok. Wo tenan yo. Tenan. Kok iki aku kula iki mboten ndelok rupa, pangkat, derajat. Sing penting iso memberikan kebahagiaan. Ah. Omonganmu. Itu 6 sasi ya terus beras entek meneng wae. Lah iya. Nggih. Ya melu mangayu bagyo. Nggih, nderek remen. Iki wae wis digawani brambang. Brambang. Karo ya karo panitia kene, petani kene, warga kene. Warga kene iki panen brambang. Terus iki nganake merti dusun. Nggih. Monggo brambange gedhe-gedhe lho. Lah ya kok sak brambangku. Aku arep muni. Oh, jenengan sadian brambang. Ora ndak iki omong aku nek le omong iki ndelewer-ndelewer ra karuan. Lah ngopo? Ora apa-apa. Omong jenengan ora ndi brambang kok. Duwene mlinjo. Peternak melinjo apa piye? Gur cilik kan. Malah nek dibakar langsung plethek. Kok dibakar langsung plethek. Ya ten nek melinjo, Dik. Lah nggih to. Ana nek ngene Yusuf iki apa ya? Sing Pak kok iki jane senimane do saat nganu to, sampingane bakulan. Bakulan apa? Bakulan koyo brambang, melinjo. Heeh. Ha iki petani kene. Petani. Lah kok jenengan gadah melinjo? Saya ngerti meng aku rasa. Ki, wong sesok nebas kene kok. Kowe ora ngerti nggon bak mlinjo meneng wae cah cilik. Ya mangan aku diduduhe mlinjo lak sing cilik-cilik warna-warni ku to, Bu. Mongko kagetin aku rene iki. Lah apa? Iki kaya ngene iki merti dusun kok ngene iki. Iki swadaya masyarakat dhewe. Luar biasa. Oh, tanpa bantuan pemerintah. Bantuan ngos. Wah, luar biasa. Luar biasa. Semuanya. Lah kok nek gelem bantuane ngluwi. Ning iki dhewe wis kaya ngene iki. Hebat ya, Mbah. Hebat. Mongko ana kirap. Heeh. Kirape bare sing panen brambang ya kirap bergodo brambang. Brambang. Heeh. Malah ana wong siji kene iki duwe traktor telu, Din. Terus kula mau bergodo traktor ki ana nek kowe mrubut kowe iki dikatutke bergodo, Din. Jangan anggapmu aku ben dadi bergodo traktor. Ya ora. Nek kowe jenset. Apa? Nek aku apa Pak D? Jemset. Aku mbak Tatin jemset. Ora nek kowe. Apa nek kowe? Kowe ora kicilik nek kowe. Kor bisa ditombokke kok 75 tomboke. Heeh. Kuwi melu seneng Tin. Biar nderek remen. Kowe. Nang gonaku rawuh. Ngono ku rasa mikir weno-weno. Ya ning sesuk meneh aku gak nek liwat jenengan. Lah ngopo? Pinjang male nek nanggap kula mboten sa lewat Mbah Siono nggih. Soale ning guntinge landhep tenan. Wedok bayaran ngono to. Oke. Sehono kapan terkenal landhep? Lah kapan? Lah wong nggonku ki mbutul kok landhep kepiye to? Landhep iku nyatutan. Ora landhep dengkul. Landhep ku tegese ki. Piye-piye? Landhep ku tegese ki. Ora raudut to? Ora aku ya. Kowe ya ndak watuk. Lah idaman tenan lho raudut iki. Lah omosok. Melu seneng. Iya to. Ki dirawuhi Pak Newu. Nggih, mau sampun salaman ming salaman tok ora ngopo-ngopo. Weh lah iya salaman tok. Awas, awas Pak Penewu, awas, awas. Biasane kok Mbak Tatin ning nyuwun lagu. Lah ngono ki lho. Ki sawerane kudu dalange. Sesuk aku ya pisan ki wae tin ro kowe. Lah ngopo? Aku ndremis banget kok. Kuwi aku gur ngandake biasane lho nek panewon kono-kono iki do Mbak Nati ning iki ning kono ra akeh bantu. Wah. Yeah. Swadaya. Swadaya. Pirang-pirang kowe iki urun sambatan. Eh. Aku njaluk bayar. Eh, lho justru swadaya aku kan, mau. Kan aku di masyarakat kene. Kowe kan dienggo narik para wanita-wanita ben semangat. Lah ra ngono. Kula denengke pendamping barang iki nggo ngono kuwi. Aku kok dampingi aku glundang-glundung. Tak dampingi malah tambah lara. Gimana nggih wonten dawuh menapa Mas Yusuf? Nggih wonten mamundutan ndi mau dulu kan. Ndi malah tak guang rono. Sugeng dalu Mas Dalang nyuwun tembang langgam jenang gula. Nggih.
Ya kalih ukelan nggih siap. Sepisan dipun langgamaken, dipun jaip kalih dipun jaipongaken siap. Ingkang nyekan Mbak Tatin. Oh iya, saking Mas Sumardi RT 01 siap. Yo dhisik dhewe ngene iki genah ning sawerane teng kula. Ayo tembangane dhewe. Ora sudi langsung disuwuni jenengan kaya. Ayo nembang aku yo sawerane nggonku. Alah sampean wis entuk. Apa? Weh okeh padha ora. Lah dalang ki nak yo bayare paling gedhe to? Halo kae. Hah, jenengan gedhe ora? Hmm? Gede ora. Lah nggo garisan apa ora? Tin, kowe iki mesakno. Arep laris ki omane ya kur karo tengah. Weh. Rungokke. Iya to, Mas. Lah iya. Kowe iki ora dok mesak. Aku ora tau sing jeneng nampa resik ora tau. Asline 2 yuta. Ning ning embuh sing tuwa-tuwa ki rumangka. Dumeh cah cilik kok do diplekoto. Asem tenan. Ah iya ta, Dik. Lah padha njaluk undangan bayar mongko ya wis tak undangi. Heeh. Sesuk nek dikon nek gemang, Dik. Eh, lah piye kok gemang? Ane entuk ra payu ya. Ya aja ngono. Lho gelem pokoke semangat seni budaya. Nek kula iki kelas budaya, arep ora kula ora apik sing penting. Oh, wis nek kuwi kan piye? Sing penting gawan. Nek sing jeneng gawan bayi iki ra usah diomong-omongke. Eh, Mbah. Padha-padha leraine rapik ya rasah ngecel. Heh? Padha-padha leraine rapik rasah. Kulo aku wani ngenyek iki ya karo sing ya rapik. Lah, nek aku apik kok elek kok ngenyek apik ya, Tin. Ambuh. Aku sayang, Tin. Alah. Iki gandeng kene iki akeh petani awak dhewe le pentas kaya ning galengan. Lah ora jare ngono iki ning panggungnya rasa sedeng sing kene kebak mak-mak. Ciut e. Hayo ngerti bintang tamune lemu-lemu ya. Ciut rapopo. Ora apa-apa. Ora iso goyang-goyang aku. Lah kok nek pengen goyang nang kono lho. Oh, kono pupung jeblok. Kono. Iki kan ning dhuwur jalan raya to, Mbah. Lah iki nutup dalan lho, Mbah. Apa sampek kok. Ora ditutup neh mengo. Apane? Dalane. Oh. Wah, cah cilik yo tekan apa-apa wae. Aku kok tasile iki penasaran. Mosok dalan kok mengko iki piye? Lah nek ra ditutup, nek ra mengko kok mengko. Lah yo mergo dibuka terus mengko. Lah. Aku nek mengko iki kok kaya liyane dalan to, Mbah. Dalan apa? Eh, dalan tikus kok malah iki cah cilik ning kok yo. Cilik-cilik mah. Aku ora ngerti pembahasan ngene iki ya mergane. Nek ra ngerti yo meneng wae. Wae. Yang penting praktek. Lah ya praktek tanpa teori tidak bisa berjalan. Lah ya prakteknya piye ya aku diajari sikit praktekne jenengan kali sinten ngoten niku. Ya wis mengko bareng Simbah. Nggih diwiwiti bawa kula. Langsung bawa kuwi. Lah kuwi ji akeh lho. Lah mbok yo ken kuwi menen kono sik. Hah? Menen kono sik kalih bawa karo tak wacane. Wis menen dalang awake iki dipurba dalang kok amah murba. Lah dalang iki yo iki dalang. Lah yo sapa sing aranane copet? Kuwi rak gaweane dek isih cilik banget kae. Ketoke gaweanmu to, Mbah? Oh, nek aku nyeler. Biasane cok nang pasar Imogiri kae. Ya. Ayo yo kok tak nggo ngayani kowe to, Tin. Yo ngalah masa aku mbok kayani mergo nyopet. Weh, copet ki angel lho. Isa. Nek ra tegelan ro trampe ra iso. Lah bener. Merusak kowe ndredeg kok nek ra tau ki. Dadi jenengan mantan copet. Ora ana kuwi kur nggo guyon. Guyon apa to? Pak Suryane kaya tukang copet. Kuwi kok 2 taun. Oh. Karo cah cilik-cilik mah seneng aku. Cilik iki aku gedhe. Nek kowe gedhe, Tin. Aku ora tak omongke mergo wis apal. Wis apal apa? Apa? Omonga. Jenang gula, Tin. Ya. Wah, wow. Sing ngendang ya dikempit nang. Waduh. Ya ora apa-apa. Masa aku diandani wis gampang mengok. Nek kowe tok kempit aku lilo, legowo lair batin. Ah, kowe kepengen tak kempit ta? Heeh. Eh alah dalange kepengen tak kempit. Ya rene lele. Ora aja to ya. Ora kebablasan. Gak. Oh sing mbah we wong kok ya. Jebul kurmeri. Sing ngitakku.
Ya di mimiti bawa. Anje. Sang neni mah. Iki wis arep bawa mah ngomong kowe. Gek ora. Lanjak dalange kon meneng. Maksudnya aku kan wis mengo mau lho, Mbak. Alah wis gek ora, mengo ya mengo. Apie, arep sapa sik sing mengo? Wis gek kono sik. Ya aku mengkem. Hmm. Aku kowe mengo, Mbak. Heh. Iki pancene silang tedenge. Hilang tedenge. Wis ra iso pingkem. Ha iki nek ra ngene iki ra oleh dhuwit e. Kari siji wae tak tetheki kok. Ra apa-apa mah nggo keri-keri ya. Lah iya. Nek wis ngrasake rasa omong-omong. Ya ming mbok menawa aku urung tau ngrasake ya. Eh mboten gak terus wae. Lah ngapa ta? Iki cedhak omahku ya. Terus ngapa? Bojoku nyetremeng. Kowe anggere dagel karo gendut mesti kok ngono kuwi. Gendut, gendut. Gendut ki sapa? Kowe. Eh alah. Sampe. Ayo ro bojoku ya ora iso apa-apa. Sesuk mulane nek pentas karo aku rasah kon nyetreming. Heh? Rasah di streaming. Wis paten. Ya wis gek ora, wis mengo malah ora. Oh, gek ora tin. Kene wis mingkem ngono mengo malah ora. Sapa sing muni gek ora mau? Aku ngopo? Ora ya penonton kok aku nek kono kowe wedi aku. Lah apa Mas? Lah ngopo wedi Mbak Tin? Ngomong gak nembang. Lah ya aku ki arep nembang ki kok mau domong wae to. Lah wong kowe yo ganyi wae kok. Mingkem. Silir Mbak. Eh lah malah ngomong kowe. Untung bojoku pas turu. Apa sih demok lambiku eh. Wis gak ora ya. Ya. Oh ya ayo ya. Ya ayo. Jare sesuwe. Yo ngalah. Bah, eh sampean ki sing sepuh ki mbok yo ngajeni lho. Piye ta? Wis arep mengo bareng kono kembang. Aku mah omong wae. Lah aku nyengerin bahasa ngono ora. Wis gak ora. Aja lah, aja wis. Kekarane wong akrami tete banda sapa ta sing ngomong iki aku mbren. Mripatku iki ora mergo ngantuk ning pedes, aku mau nang pawon oleh godhok wedang kayune telas. Lah nek mripate pedes mbok diombeni. Tak ombani mau ndelewer-ndelewer tekan ndi-ndi etin. Mripat kok diombeni. Ayo mbok men wong calemmu iki sak uni-unine. Eh biasane nek kok pedes enak ya diombeni to. Heeh. Wis manut wis diyani wae, diyani. Tak manut wae ya le. Nggih. Aku yo anyel karo sane. Pawi iki malah domong wae ta penonton iki. Ya yo seben lah yo. Seben nggih, Pak. Wis ora sang ngurusi jaba ora. Jaba barang tok urus. Lah kok krumu lho. Gak bojoku ngurus aku kowe wis nesu kok. Jaba. Wani neng ngurus jaba mbok ngurus jero. Jero ki sing endi? Sembuh lho. Bocah yo nridike ra lok ilok. Sapa ta? Weh, tenan. Kuwi agek SMP. SMP urung nek SMA. Wah, wis. Popo dipangan. Eh sing salah sing tuwa-tuwa iki kok. Yo ora apa-apa. Sing tuwa piye? Mesthi yo ngono kuwi le ngajari. Aku ya setuju. Telek. Ya. Lepot pisan kena pisan
penekanane barang. Ono penekanan. Walah yo. Yen angel angel ka jane arek ngopo sih? Ora ngopo-ngopo lho, guru nyaut-nyaut ngene kok wajar. Ora bawa kok senengane ganggu lho. Lah sagelemku. Nggih, Mas. Nek ra daleng lak sikut meneh. Sikut, sikut genti. Nesu tatin. Lah aku diganggu lho. Lah larane. Nggih, omong terus iki. Eh, njak terah demit iki esuk ganggu kok. Oh, ngono. Oh, ya wis. Ben omong dhewe. Langkung tan kena tinumbas sini itu naunan gini ngapa isi? Konco ke SMP kok buangat deh nah terus ngapa? Pembian ngapa nih SMP? Oh apa bantan nakal lah orang ketemu ke do tuwek-tuwek kabeh aku mau ditekoni ya kaya dong-dong kan konco SMP padahal? Kelingan ra? Orang hancur lo lah wis do tuwa nanti wis pangling ya gak aku untune ya wis ora komplit. Lagi janet untukmu dolan nanti toh mbak? Biar tak ureng-ureng terus lu ngodewe. Saya kira Bali. Ya Bali. Walah, mbak diganti no lho. Diganti. Yo tak ganti mah dokter mureng-mureng ya. Lah kok mureng-mureng? Lah tak ganti untuk toh. Di pasangnya untuk palsu ceplek-ceplek. Mbak San tak bayar duit palsu ini nesu. Lah kok bisa nesunya? Nesu. Aku lah kok nesu sampean berpondok. Lagi duitnya ini palsu, lah untungnya ya palsu kok. Wah iya iya. Oh alah. Ya nerima kaya. Akhirnya dijaluknya diteteli mana. Rasih itu. Rasih itu. Iya. Oh lambangannya ra omong. Menika kalian Mbak Anting buatan. Mbak Anting. Nyambut gaeteng mah linggo wae. Aman lho ini ketoprak ya. Hah? Ketoprak antara kalian berdua. Lagi kira ketoprak kok. Ketoprak. Kowe iki nang kene tak kok nyanyi. Lah sampean ngomong wae kok. Lah aku tugase ya omong nang kene iki. Lah wis kedo omong-omongan kuwi. Eh nembang yo. Ya. Sapa sih? Kiki rasa rebutan. Aku ki njak cah bagus rasa rebutan. Ya ampun, lah iki ngrebut lagu kok arang darani ngrebutan jenengan napa piye? Ya karo wong sudo rumangsa. Ya dimaklumi. Hai jenengane pun ketuwean nek kangge kula. Ah karek marut. Kaya kambil. Yeah.
apik. Apik kok ya. Ya mulo iso tekan KDI apik ya. Lidah. Liga. Lidah. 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 Mulo tak takro KDI. Ora tau ndelok TV kok aku kok ya. Oh KDI. Lidah dangdut. Dangdut kuwi disiarke TV ngendi? Indo. Indosiar. Indosiar. Indo po Indosiar. Indo. Indosiar. Beda. Nggih Mbak Anteng nganti kuping. Iya, pun dipinangkani niki wau.
sarung jagung, kok sarung jagung? Jenang gula. Ya aku mau cono pamundutan sarung jagung itu tadi kita sarung jagung. Engkang kejawan monggo ngiyop gih, kemah. Gih Pak Bu, engkang kejawan monggo ngiyop. Nanggak ke tanah kene ki subur. Deh walang gih. Hutan kene ki. Hutan ki nggawa berkah mbah. Iya. Gih. Abeh ono berkah. Enggak. Orang no, acarane yo no sodakoan barang, oh. Sodakoh kira rezeki ni yo ape, bolak balak, ya kan? Berarti Pak Lurah kudu ni sodakoh. Ayo engko diaturi munggah kok. Gimana tuh remawan buat mau belok? Kita? Nangge, diaturi buat mau. Nak kerso, apa-apa kira kenomak, kerso. Ge, ya buat napa-napa. Aku jane ngejak anteng kisin nang. Iya lah. Ora iso dikontroli lho. Mosok Pak Lurah kok kon nyepati gundul-gundul pacul. Ah sampar iki ya saya parah kok ya. Kowe batine Pak Lurah karo mandhap bintang tamu kok dremis. Mula aku ya tengok isin. Lho iku ki strategi pemasarane Bu Tati. Wah, strategi dremis. Dewangi dremis wae ra metu kok. Lah kowe len janu ya len ngrayu kaya gondes kok. Apa gondes? Gondes siapa? Kumbian Bali. Gali aja dadi sindang wis nang terus. Terus kowe wajah iki wajah-wajah galak. Ya aku tergantung lawane. Nek lawane alus aku ya iso alus. Ngono lho. Lah gene Mas Tulus kae sak sprene gering. Ngerti-ngerti ya. Weh lah kerep kethro ya. Nek ora mergo sampean galak ra ya ora mungkin to. Ora ya aku ora galak teko nang sing ngendang kuwi, tau tak galaki apa? Ora. Ayo makane. Mergo ora tau kepethro. Mergo kakak kelasnya sampean, kakak kelas lo kok galake. Kaya aku sebenarnya yang sampean galake lah tadi kaya ngene. Tapi aku nek ra digalake nakale ra umum e. Aja men. Apa? Iki-iki ora kondo padu. Neng kene iki caos panglipung. Aku kan bola-bali bilang. Aku iki nek tergantung lawane, nek lawane iki omong wae, aku ya melu omong wae, ngono lho. Nek ngono aku tak meneng wae. Ya aku ya tak meneng. Oh, ora sithik-sithik ora ubah. Sudah. Dai. Iki dalange wajang padu kaya ora, senengane ora. Piye meneh? Pak Lurah Selo Pamioro niki ngersake sing penting gayeng lan warga Selo Pamioro remen. Ya. Oh, nggih. Nggih, bebas dengan Ritin. Tak sekarep. Ritin nek iki saka diwaca nek iki nggo kowe nek iki. Gua diwaca, Fragmen Suminten Edan dari Ibu Juminten RT 02. Nggih. Iki piro iki ya? Rp200.000. Isih kurang mesti. Hah? Ora isih kurang mesti kuwi semono kuwi. Ya, tergantung edane kok piye. Kok nek njaluk edan ya 1 juta. Lah rene iki wis karo tengah punjul sindan kok nyambing rampok. Iki durampok rentenir. Rentenir. Ya wis dilekasi framene wae. Iki napa niku sing pamundutane Pak Lurah niki di framen iki mau digabung mawon. Framen. Nggih. Kalih sinten? Mbah Sono kuwi. Ayo mumpung isih rada sehat. Lah. Ayo. Mengko wis ra iso. Ayo. Ngapa? Kok langsung ngatrong? Aku ki ngabani. Ya di lokasi. Berarti jenengan dadi apa? Lah mbok wis tuwekan kok ngene iki apa? Subrata. Broto. Disiarke Mas Jalang. Nuwun para miyarsa. Terus bagian ketoprak wonten ing dalu punika dipun salirani janipun ki seono. Kok dadak guyu ing apa? Kowe kok karo gumoh to mana? Cerma resan. Kelampahaken sumenten edan menggor encang-encang pun sepoti gambyong piye ta gambyong pare anom.
Brata. Brata. Ten Mas. Diceluke iki. Ten Mas Brata. Ten Mas Brata kaya buta. Ten Mas. Iki kaya suminten. Inci kula suminten. Putrane warok Sucipto Darmo. Inci kula atu-atu panjenengan rawuhipun kok ket mau mboten rawuh-rawuh to nggih? Aku urung iso bolos. Terus saged bolos menika saking pundi? Lha kan iso sinau. Sinau menapa? Sinau apa wae? Kowe arep kok ilang eling. Sumintene gegedhiane. Jaluk ganti mam ya. Lah panjenengan menika mbok nyaket mriki to. Kula niku sampun ngantu-antu saestu lho. Iya. Ten Mas. Apa? Kula ajeng omong, ajeng bicara sama kamu. Silakan. Boleh? Oke. Oke. Ketoprak kok kau. Ketoprak bahasa Indonesia. Tatap mata saya. Nih. Ah manggilane. Gambar kok ngono ya. Apa? Sejatosipun kula menika tresna kalian panjenengan. Aku ki wis ngerti yen sliramu ki tresna karo aku. Ning ora. Lah terus pripun? Mula aku kedarang-darang tindak nglangke ini mergo ditundung karo Kanjeng Rama, mergo arep didhawuhke, waduh keselira lo yo. Apa kuwi? Apa? Mbuh. Adi dapke karo suminten aku ora gelem. Rama duka aku ditundung. Panjenengan mboten kersa? Nek semono kuwi jane nek wis ngerti gelem aku. Lah nggih menika sampun adep-adep man. Kula nggih sampun apa kuwi jenenge sampun tata-tata. Sampun ngendika apa? Heeh, wis sak karemu. Kula sampun matur menawi kula menika tresna kalian panjenengan. Panjenengan pripun? Ora iso. Lah kenging menapa? Lali ranggo mantrol. Heh. Piye to? Heh. Panjenengan tresna nggih, kalih kula nggih. Eling to. Eling napa? Emot. Ngemot. Panjenengan pengin? Ngemot. Waduh. Ayo kek ngono. Bengi-bengi ya. Ayo kek ngono. Aja kaya ngono. Kowe iki ngapa ya? Nyumanggake ngene iki. Uma, aja eling ngoto. Panjenengan aku ki ora tresno, nek tresno aku ora tak rewangi jengkar kaya ngene iki. Apane? Semerepet. Panjenengan kok mboten tresno mergane apa? Mergane kuwi atase anake warok. Bocah wadon aku pas nenggo namu aku ngelak kok tok unggoke degan kowe menek. Loh, menika kan saking tresna kula kalian panjenengan mbok kula menika menek kambil pirang wit yo tak lakoni. Ndadekke penyakit. Lah kok iso? Mripatku kram. Wegah kedhep. Lah kok saged kram? Weruh kambil. Apa ya? Itu prak tenan ya. Iki ra kena dinggo alus aku rasa boso. Jane tresno ora karo aku? Aja kaya ngono. Tresno apa ora? Aku ki kepiye iki? Piye? Piye apike piye cah? Ayo sembuh. Rasah takon ngono-ngono anane ming aku karo kowe. Aku tresno karo kowe, kowe tresno karo aku apa ora? Tak wales kowe. Ya nyah. Ya. Aku karo kowe. Aku karo kowe. Ora tahan aku. Ora tahan apane? Heh? Ora apa-apane? Tenang. Jawab to. Bapakmu ngidam kinjeng tangis ya. Lah apa omonganmu nyentil-entil kan. Lah panjenengan meneng ya aku omong seru ya ora dijawab-jawab. Ora. Aku tak omong sepisan meneh. Apa? Eling. Kula ning pun eling. Kowe iki tresno karo aku ning aku ra tresno marang sliramu. Sebabe apa diomongke? Mergo gedhe kok tak cilekke. Kepiye carane? Nek nggon kuwi aku wis cocok. Lah terus ngopo kok ora seneng karo aku alasane apa? Anggarane. Aku ngono kok ya
tak bantu wes, tak bantu. Kowe arep ngapa? Dalange arep ngapa? Lah aku arep rabe swadaya. Ya ora apa-apa ngecok kowe. Kok tak sang ragat, sing penting ijab nang KUD. KUA, KUD. Nang KUA diijabke selesai. Wes ngono. Wah, dadak gawe proposal ke. Donatur, donatur. Aja ya. Mboten. Kula sampun ati kula menika sampun mancing wonten mriki. Tenange. Heeh. Alah. Piye tak bukake apa piye? Tak bukake. Tak bukake dhewe. Tak buka. Iki tak bukake ben sing ngating. Tuku ceng. Monggo dipun buka. Monggo. Kula sadean iki. Anteng ke blok pas. Katroke apik e, katroke. Katroke apik, jarike. Iki nandake, Mas. Kula kinten iki niki jarik to nyelempet. Bakno iki katok to? Katok. Apik, Mbah. Tak tukune, Mbah. Heh? Tak tukune, Mbah. Apa? Tak tukune jarike. Masak dalang gelem sisane dagelan. Weh, la iso. Tak tukune sak dudukane, sak isine, weh. Mbangane sisane yuyu kangkang to. Hah? Aja ya, Dok. Rina wangi. Tati ati rajudek piye lali ra nggawa obat e. Kuwi nggawa kuwi ana kuwi nang kene ana P3K. Hah? Obat apa ta? Oh nek kale juga kurpil ganyik nek kan. Tanpa bantal. Lola laline kayung yun terangane sedan tenan marang slirane panjenengan estu purun kalian kula Kang Mas. Yo wis yo wis apa nembangmu mengko iso mlebu ning atiku kowe bakal tak tampa saestu tenane. Waduh keseron. Lah kula saking senenge lho Tin Mas, kula saking senenge. Ning yen nganti tembangmu ora mlebu ning atiku, aku le mlebu ning nggonmu. Tegese tembange. Aku malah seneng banget mbok saiki wae le mlebu. Oh, lah geleman. Lah meneng ingkang kula, kula pingini nggih menika lho Tin Mas. Oh iya. Walah tulus, tulus kok ya melu. Lah ngapa? Gelem nggih? Ora. Gelem nggih? Aja. Gelem ya? Ora. Gelem ya? Kagak. Gelem ta. Nek aku nek ora gelem aku karo dalange lho. Hah? Karo dalange. Aku yo wegah ngilani. Ngapa? Apa-apa kowe? Ngilani. Ngilani? Heeh. Ora tau ngrasake kok meneng ngilani. Aku ki pabrik kok tau setori. Pabrik apa ta? Hah? Pabrik apa? Recek. Tansah gumawangi. Allah. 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 Apa sih? Allah. Oh. Allah Bapak. Nih. Netra. Netra itu mata ya? Ya, mata nih jenengan. Seru ati kadung tresna eleng ya to disawang diperiksani para kawula rak yo angisini-sini to anggap baik ya anane guru wong loro dunia milik berdua. Hah, padha sing diamange dalange kae. Mun nek gempa kur wong loro le uyak. Ya ayo gempa-gempan ayo. Gak ngutin. Kok tin to? Teng. Lah ngopo lho wegah? Wong ya ayu jelas, lemu ya jelas, kok rasah dadak anggo kasur, ngono lho. Pertunjukan opo lelakon koyo ngene iki? Aku ora gelem tenan, Tin. Tin
siapa? Ala yo Elton. Aku nek jenenganmu aku edan lho ya. Mongko aku nek edan wudo. Piye? Yo pilih sing edan ngono nek. Oh, dalange. Pengen ngerti. Ya edan ngono. Piye? Cah cilik rasa macam-macam. Kau nek wedo kau. Lah piye? Enggak kena kasus. Wong sosialisasi kok kasus biasa. Wel, wong waras kok nyenengi wong edan. Wis ya. Ane sing penting sing penting. Sing penting karo aku ya. Aku padamu. Mas. Mas Yuso. Tak kira Mas Broto. Mas Brotone ra gelem. Gelem apa nak? Wis poel. Poel kae ora apa-apa sing penting muni ayo ngono. Suminten bocah ayu. Iji. Oh. Pripun Kang Mas? Oh, makne tole. Kok malah apa? Ora makne tole. Eling yo ten. Tanlinya hamong. Hamong. Sliramu. Kebale. Hah? Sa. Satemah loro as moro minten kula upama judu sesuk rak yo kasembadan rasah tok oyak-oyak engko nek wis aku sehat ngono lho jenengan menika napa sakit. Ya lara. Lara napa ni? Lara atiku. Atine tak tambani. Mergo ngampet jane ki aku seneng. Kok ngematke kene terus ngapa to? Kok ngematke kene ngapa? Atiku atimu. Ora. Ngapa? Hubungan ati. Bandule gedhi. Bandul apa? Kalung. Iki lagi bandule urung liyane. Oh. Liyane wis dolan dhewe kok. Dudukane kalung. Weh. Gulu. Iki gak marah-marahi. Iki dalange jane kepengin apa piye? Ora aku wis duwe dhewe. Wis minten. Duwe sapa? Apa? Kalung kuwi lho. Piye? Aku ora tresno tenan. Ora tresno? Yen ngono lunga. Lunga. Ah, kowe nyonyo aku lunga. Dumeh wis bayare tak kekke ya kowe. Lah ngopo aku ora ana gunane aku tresno karo wong lanang? Aku ibaratnya aku ngemis-ngemis terus neng ora dikek ke aku. Ya karang rong mangsa ada kene opo. Nek pancene panjenengan mboten tresno kalian kula. Mang. Semingkir saking mriki. Oh yen ngono lah kowe melu ora? Kok melu ora? Iya to. Aku ki yo bingung ngono lho. Arep tak tinggal kok gede blas semono. Ane men. Lah jane arek kepiye nek gelem yo nggari ayo. Delok tangane ngene iki. Sing kene. Ngono. Ngene. Lah jak kok aja disuweke iki iki. Ngene. Dadi siji. Penak. Terus ayo. Marilah kemari. Hei. Mah kaya gerak dan lagu. Nek ora gelem, nek mboten purun sumingkir. Ya wis, yen ngono aku tak lunga. Ora edan. Kesuwen. Wis ana sing muni entek wektune. Aku nasaran le budhe. Tuh, kon nyanyi wae. Nyanyi din kowe aku wis mengganggu. Aku tresno kowe tenan nyanyi yo, Din. Yo, din anu lanjutke langgame mawon. Langgame apa piye? Kadung tresno. Oke, siap. Ale banteng. Kok kowe banteng. Nanteng. Oh, kali banteng. Wah, anteng mengko. Ndak mawur ngono kae apa sing? Mambian mayon. Mambian mayung mengko. Heeh, Banyuwangian yo. Wis saka bapak sing bakul sate. Heh, sece sate ki Madura. Ora kok kene ya ana jajan sate kok. Kala beda ngono lho. Yo. Yo. Lamat mus katon lijane yenggo. Yeah.
itu awas. Jogete ya apik lho, Teng. Sesuai suwe ora usah anu limbukane suwe tekan jam 1. Moh jam 2. Hah? Tegese moh jam 2 ki jam 2. Oh, ora usah. Ora pokoke ya wis sak. Nggih, warga kene iki remene limbukan gara-gara hiburan. Yo. Manut. Nggih, iki nawala nenek. Saking Pak Untung Abikom Indonesia Mbak Turutno Wonogiri, semoga masih tambah sukses saya selalu, amin. Sugeng dalugi kagem Pak D Sehono Mbak Tatin kalian Mbak Anting sing gemeske jarene ya. Muga sedaya sehat-sehat, amin. Selalu amin. Matur sembah nuwun ngersaken kembang rawe sawaripun transfer 150.000 ya. Kembang rawe kira-kira direncangi. Wah iya. Mbak-mbak Waranggono menika. Nggih, menika gentosan kali Mbak Anting. Nggih, sapa? Nggih. Ben pandangane ganti ora kon blenek. Lah nggih. Antre ya Din. Ayo ana Mbak Niken. Mbak Niken, Mbak Niken. Heeh, iki idola lho, Nduk. Iya. Heeh. Ayo Mbak Niken, sing endi to?
Sing pundi Pak Niken nggih? Ya ayo iki. Oh ala iki lho sing gemoy. Heeh, gemoy iki opo? Biasane ora semono kuwi. Lah pripun? Asline ora mboten semono. Lah seminten? Esok pinten? Ana seminten. Ya mriki sedengan. Sedengan. Heeh, bener sedengan. Pas. Pas. Ten beda ten. Nek iki rada nyumlik. Napa ni Mbah? Tegese. Nek niki mengo mboten. Nun? Mengo mboten. Mengo ning sithik. Oh, okay. Senengane ora mengo mingkem. Kembang rawe nggih, Mbah. Kembang rawe. Iki wis saumuran ra aku mesti. Ta? Ya. Semono ki umure. Yo ngerti saka kerutan wajahe nek jenengan jelas to. Oh. Kita orang di setelik ya. Nek gonku ki rano kerutan, wiron. Malah parah. Wiron wis dijahit. Ini ngendi kowe tin ngesuk-suk wae. Kok tintin terus to? Nganting klerutin wae tin mau kejanan kowe terangane. Lah tenan to. Heeh, wah kleru-kleru. Untung urung edan tenan kae, Mas. Anu sumintene. Pak, sapa ta? Mas Da ya ning Mas Da. Pak ora. Mas Da. Kowe arep ora iki. Kowe nandake nek rung tuku kaose kowe. Aku ki bukane ra tuku kaose. Mengaku aku kan terbiasa karo wong tua-tua to dalange. Mula mula pinter. Lah iya saiki ki karo Mas Dalang, Mas Emas. Heeh. Sampeyan kelas pira to, Mas? Kelas 3, kelas 3 SMP kula. SMA. SMP. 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 Ya aku banget ro aku. Lha acah. Mula ngebis. Ora maksudnya ado banget jarane. Terkena sinden ubek ya iki. Ora apa-apa ado ya pas ya engko ya. Iya. Biasane sing wedok luwih tuwa ya ora apa-apa kok. Ora masalah. Malah malah ngajari kok. Hehehe, cah cilik-cilik mah rembukane. Ya kan kita mempersiapkan masa depan yang lebih baik. Lah, aku ya masa depan. Lah aku siap e. Lah jenengan wis depan kok e. Wis kemajon, wis kemajon, wis kemajon. Oh, nyonyor. Iya. Kembang rawe monggo. Monggo. Yeah.
Halus sekali ya Pak Sihono. Jogete halus, Teng. Bedane karo Bu Tatin apa? Eh? Bedane. Wis tak omongi Mbak Tatin iki galak. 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 Galak tapi kan idamane jenengan to. Lah iya no. Lah piye to? Kenapa suka wanita galak? Karena bisa melebihi kegalakan istri saya. Waduh. Terus karena jadi istri kedua ngono po. Ora gelem lah Mbak Tatin. Setia. Ora gelem. Tatin ki angel. Wayang sekotak ki sing setia ming siji, Duryudana. Mergane? Mergane. Oh, bojone kan ming Banowati tok to. Hah? Bojone kan ming Banowati tok. Iya. Ora apa. Setia. Siji wis rasah neh-neh. Aku siji wis ning kancane akeh. Piye to? Tegese kanca srawu. Sampeyane kudune simbang ngajari aku sing apik, amane sing cilik. Heeh, engko Pak Pung ya. Gak aku. Aku mau nek Pak Pung di apa didusi jenengan. Lah ngopo? Gila. Ya kudune lek gila aku. Lah kok iso? Ya Tin, oh alah ngopo kuwi? Nggih niki wau wonten pamundutan apa? Apa? Apa langsung aja. Gerajakan Banyuwangi. Iya. Siap. Langsung ke Walo. Gerajakan Banyuwangi nggih, Pak, Bu. Gerajakan iki. Enteng. Nggih. Dibawani mboten? Ya iya. Bawani, bawani. Kali disenengi iki bakwane, Cek. Oh iya. Dibawani mboten, Pak? Ra nyawer. Kowe dicekake rene iki ya kuwi lek disenengi bawane Banyuwangi kuwi. Lah iya, ben aku iso mbayar kos. Woi saya kos kowe. Isih aku isih merantau. Malu aku. Lah, golek kos-kosan liya. Gah aku. Gah aku. Lah seneng enek Banyuwangi. Ya. Mambiat mayong paman. Wah, ya ngono kuwi lek do diarep-arep ki ngono kuwi, Teng. Wah, do mlengeh to, Dan. Mlengeh jak kaget do ngoreh. Aku wedi bae untune ucul. Kok bae bang tok sangkut-sangkut. Aku sok nemu ning dalan. Sok nemu ning dalan. Teng. Dalam. Kowe iki nek ngonek-ngonek ke aku wae. Bojoku. Aja wong bobo tok naon aku. Berarti waja. Ya engko waja kena manci kena. Wes. Ketel niku apa? Borot. Kreweng. Ketel niku dandang.
ten mriki. Gatel iki nggo ngliwet nek biyen. Liwet. Wis sulie kendil. Ya. Ya kenek kendil nek arep weruh ya kowe ngilowo. Aku kaya kendil ngono ya. Rapopo. Sapa ta wajakan kae kok ya. Rada sigrak. Ayo teh. Iya. Suara tapi samuni coba lambene lidingonoke kowe la ya ora kena ya ora iso mangan la ya ngene kowe kok sing metu sing isor maksudnya mengeluarkan gas oh konotasine mesti dong masuk angin ngono oh iya Mas Da iki isih cilik ya aneh-aneh senengane weh aku ki arep isih cilik ning urung gedhe kok tamange sing jeneng sok aneh-aneh iki mah cah cilik. Heeh. Nek wong tuwa ki mah tertib. Lah. Kok iso? So. Kok iso tertipe piye? Ayo sing kembang teruske. Terus iso munggah suarane. Aku wedi nek beler jane. Hei, iki aja dhuwur-dhuwur. Kanehmu ki aja dhuwur-dhuwur. Lor gitu. Hei. Lecerak mi kok irungku halas akan kaliwiat liwiat saya surat dilewer belam yang belam kumal
no santoro e belam ya e belam ya ngedem kayak pikir aja lu elah sebenernya semuanya bernyanyi ya oke jangan hanya domblong dan telongop jangan lupa untuk mangap bersama saya pak aja ngasih ngomong Meripate wis do mecicil lho. Weh, eling arane iki ya. Mecicil niku lak sing mendelik-mendelik ngantuk to. Nahan ngantuk ora kok mecicil. Oh, nahan ngantuk. Sirase nahan ngantuk niku mecicil. Benten kok nggih? Benten. Melirik ngono wae. Kier-kier.
Longgoh nang pasir pasiran. Ketim. Ya iki wis jam 1 kliwat. Jam 1 kliwat. Sing jeneng hiburan nek kokean ya ora apik nek kurang ya. Oh nggih. Yo. Nggih. Enten meneh. Sampun mboten nonton. Wis pun. Mun to? Nggih, nggih pun. Pokoke kripik gedhang kripik kara padha-padha gedhang waton rata. Nggih. Jeh, iki nek ora diteruske lakone ya maneman. Nggih, nggih, wong kabeh ya nulis seneng pakem. Nggih. Nggih. Mboten kabeh seneng limbuan. Nggih, kula nyuwun ngapunten Dik Yusuf. Nggih, semanten ugi. Nggih. Lan para warga mriki mbok menawi anak-anak kula keladuk ing pangucap nyunangi pangajami. Nggih, matur sembah nuwun. Kula nggih. Wis sampun ngapunten. Wis. Nggih. Seneng nek wis rampung ngono. Mas Yusuf. Nggih, niki sakderenge pun kula mandhap menika kula atas nama pribadi nyuwun pangapunten mbok bilih wonten klentak-klentunipun anggen kula gojek kalian jenengan kalih kanca yoga lan kalih masyarakat wonten mriki nyuwun pangapunten saestu. Inggih, semanten ugi mbok bilih kula kalih panjenengan kathah kratukipun mbok bilih kula sok nguring-nguring lan kula diuring-uring. Nek cah cilik iki rasah muring-muring, sesone wis gedhe wae ya. Lah nggih, nggih. Matur sembah nuwun kula kathah kladuke nyuwun pangapunten. Nggih, sami-sami. Nggih, matur sembah nuwun nggih Mas Yusuf. Nggih, Mbak Anteng matur sembah nuwun. Ya. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya, ayo Mak tak dherake. Tan samar pamoring sukma. Sinuk maya winah ya ing sabisine mbentel ing kalbu bambu kening pawarna tayar lan saking liyep layap ing aluyup pindha pesating sumbana sumusupe ngerasa jati tan kawuso manjing wonten ing telenging gubet sanggar sangarum kula gandha kocapun sang rekyana patih harya sengkuning awe sanggering marasata kru wonten ing parpaten kaduan karang kadubel
lirlino tanpa kane. Sang Tyagama Nalendra Muda you